Bismillahirrahmanirrahim. La yazalun nas bi khairin ma ajjalu al-fitrah. Ahabbu ibadi ilayya a'jaluhum fitrah. Wa qala alaihi salatu wassalam, la yazalu din zahiran ma ajjalan nas al-fitrah. Li'anna al-yahud wa nasara yuakhiruna. Terus iki bab masalah ngelakoni perintah Allah rupa nyepetno buka lan ngakhirno sahur. Ngendikane Kanjeng Nabi, manusia ini menungso iki keapiane orang ngarah sirno selagine menungso mau nyepetno buka. Nomor loro, paling disenengi sing kuwasa iku kawula sing nyepetno buka. Nomor telu, agama iki bakal isih ketok tegak. Agama ini akan isih ketok tegake ana, kokohe ana, selagi menungso mau gelem nyepetno buka. Merga wong sing senengane ngakhirno buka iku penggaweane wong Yahudi karo Nasara. Ya. Jadi wong nek nyepetno buka iku siji menungso mau keapiane orang ngarah sirno. Nomor loro, menungso mau kawula sing paling disenengi sing kuwasa. Nomor telu, awak dhewe punya sumbangsih yang besar pada agama, bahwa agama ini tegaknya akan kelihatan, jejeke bakal kelihatan selagi wong Islam gelem nyepetno buka. Mergo sing ngakhirno biasanya wong Yahudi karo Nasara. No. Jadi gampang to, wong negano agama gampang. Wayah poso niki nyepetno, dicepetno bukane. Ya, iki jenenge perintah. Sakjane kok umpamane kon buka jam 7 ngono ya isih kuat. Ananging agama iku gak sekedar nuruti kepinginane dhewe. Jadi agama iku nuruti perintahe sing kuwasa. Senajan awak dhewe mampu ngakhirno ning krana perintahe kudu dicepetno, maka kita harus mengambil sikap harus dicepetno. Mergo nyepetno buka iku khasiate keapiane orang ngarah sirno, wonge disenengi sing kuwasa, agama iki siare jejeke isih ana lan ketok sempurna. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.